Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pasar Petuk Bayah ngantuk. Soalnya mangkatnya ya jam 2 guys. Belum jajan ndelok keadaan sesuk sing payu apa mbok. Sithik-sithik sing penting mlaku. Wah, nek ra mlaku sebodor entuk rekoter gitu. Oke, diawali dengan 1 2 3 4 iki golek lombok. Anu lho kacangnya 1 kilo le. Optar apa lagi? Yo ngene iki pasare ndek iki malah enek wong pemirsa ya. Sing nyinaoni sapa sih? Sing nyinaoni sapa? Sing nyinaoni kuwi enek dhewe sing tukang nyandak. Wis aku ngger. Ki mbok kei bawange seprapat. Piro? Jadi yo seberapa? Piro sih? Prekelan warga piro, Mbah? 2.000 le kacek. Biasane 6 2.000. Jadi seberapa 2.000? Brambange piro? 8.000 wis disauri 8.000 kok. Seprapat maksudnya. Aku jek duwe saite. 19. Dereng. Anu Lecer dulu. lanjut. 31.500. Tomate 1 kilo piro, Mal? Tomate sak kilo setengah kon gepuk nang kene aku ngono. Tomate ya ngene iki. Ampet nggih, Bu, tak melok mek tomat, sayang. Nggih, lah yo tomate kok rada piye ngono iki. Tomate kenapa le? Anu teles kabeh ndoke, Mas. Ngono. Iya, Ibu. Gak usah, Bu, langsung enak. Tapi kok ra iso abang kene le. Dijinggo apa piye iki? Biasane tomat. Poso-poso, Cik, golek amal. Ngono kuwi wonge ya mikir lho ngono mang aku dhuwitku mek siji kok kecer ngono. Duwike wong blonjo kecer nyang. Endi? Ning gone makku, Cik. Mbah urung petuk wonge engko nek goleki ya dianu. Duwike 50.000. Paling wae mang lho. Sapa? Gone sapa? Bocah sawan. Gone mak sapa? Sukiem. Ker cebloke nang ndi? Ning gone makku, Cik. Oh, wone ratan. 1/2 kilo, Tro. Sak kilo piro, Mas? 7.000. Wis sak tengah lah cukup. Daler piro? Daler 8.000. Ambek 5. 8.000 ambek 5 13. Iki ngene Mas, mangates gorene, Mak. Iki seprapat, iki seprapat. Campur gak apa-apa? Ya. Campur. Oke. Saiki apa sesuk? Sok bodo, Mas. Oh, Dadi sok aku bodo. karuan ora dodol, Mas. Ya. Iki micine sing gedhem nek ndi le? Enek. Wah, 9.000 sak prapat. micin sing kuwi lho. Sing 5 gocing. Padha ae, Mbak. 1.000. Mah. Iki lho 5.000 ki lho. Alah kowe iki ya sing bener sing ndi to, Cok? Enek ki lho ya Allah. Cok. Lho Mas aku 5.000. Prei. Hei, Mas. Kok Apa lagi? wong ditimbang urung kok, Mas. Kowe dadi wehno rasa kaken kucrit. Apa ngekeki aku rewel ae, Cah. Wah, gelem. Geleme besok kapan? Wi anu lah ngono seprapat apik seprapat cedengan. Lho, anak wong mek uyah kok ya pengen. Mergo sapiku wedine ra ngombe. Nih. Aku lho ning pasar nek ngomong rondo anu gak nggo plastik iki. Kayak abang mal aku tak ngono ada lianya. Iki piro iki wis kurang? Maksudnya wis kalau kayak plastik abang aku. Siap. Wis tak hitung. Wis dadi reken. Biasane ngono ki ana entonge ya. Sing di. Lah kowe kok ora nganggo entong? Iki sak hitung. Eh, Oke. Nanti kayak ngada dengan tangan dua dong. sapa? Nganggo gelas, Mak. Aku lho mantep mak jerep ngono. Iya. Apa? Apa lah kerjaan mau? Iya. Sing kayak. Wis. Ora iso anu. 5.000, Mas.
81, 81. Pakainya. Kayak sewu. Urung sih. Kayak sewu, kayak sewu. Kayak sewu tak susu 20. Iki kok susuk abang-abang sing 1000. Oke. Untuk apa mak kemang wis? Wis entuk apa-apa. Ya wis. Mbone cepu mbone ndi mang. Aku tuku teri saiki sik lamal. Ngene ya. 2000 man. Jadi tak susune borong. Tak antemi kok poso-poso nek mbiduki to kene. Aku wong iki ayo moh no nek wis nyandak ya. Kom ya. 6.000. Tangane ejek ngajris ngene kok. Poso-poso peang teman. Ora mak iki guyon mak, tare wis cacote ngene iki. Ngono kuwi. Aku ya wis tak palen aku. Heeh. Tak uncalep bawa dhewe. Terine dak didol isik, engko lali ora ngoseng teri. Oke siap. Engko sore bingung golek teri kowe. Alah teri 2000 didol terus sak piro. Wis. Sesuk Mbak aku rung. Wih, laos semua ngeri. Kene, Mbak. Bakole ning ndi? Lek iki lho bakul gedang ning ndi? Hei, sapa sing dompete kacar lho nek duit kacar? Ning ndi? Ning kana ning gone makcik. Macik sapa? Lho kono. Dompet isine 55. Anu Mbak, lengo sak anu. Kita Willy. Kowe gak duwe kita Willy sing kenceng, Mbak? Sing ada. Iya. Dapan ki Dik, padha mulih kabeh ra. Ning mak terus ah. Aku ora tau ne merah iki. Wis ndang adae, Nduk. Sesuk kula terigu saiki gak nggo duwe aku. Golek welut. Ndak enek. Wis entuk 2 kilo kok. Wah. Senang. Sesuk dibothok. Halo sayang, untuk apa kuwi? Ndoke seprapat, Met. Ora tau petuk. Guys, ndek sore bakul lagi do teko udan. Nah, iya, nyok lho. Aku mak sing mentel-mentel ae. Ora sak milih wong ngene kok. Dadi seprapat yo. Piro? 5 ambek. Oh iya. Wis dadi 9.000. Jemplengem ning ndi? Atik sak pentis-pentis ngono. Oh, pedilo medes. Medes. Saon papat tapi ya tahu. Papat mbek 5 songo. Bulan rono tapi ya jarang alon. Ya ora. Tomatem atik ngono nyah. Tomat terbunuh ae. Adae kresek cilik, Mbak. Aku anu tak nggone kalau. Kowe entuk gedang ngonoan kok ndi? Aku golek sak tundun iki. Mami ame betane piye? Oh gak, kurang, Mbak, aku sak Ya ngono. kurangane ame ndi? Iki telung cengkeh. Jaluke 12 siji kok, 12 cengkeh. Ndek ini. Iki telung cengkeh. Kae gak enek dicengkehi kabeh kowe. Urung paling Pak. Piye wis lumayan dodol? Lumayan. Alhamdulillah, Cik, berkah barokah ya lancar. Mbah Sri, Bapak dong. godhong salaman nih, ora nek sing garing. Kok ya nak sing telos. Dong salam. Saithike 1000 oleh ya. Kencore enek. Walah gedange uli wis dipeceli kabeh sah. Golek tundunan. Walah, lah Mas Gagat. Piye tandure wis umur pira? Walah, ki matun Pak Gatil. Matun wis wonge. Wis tak kei noglek ki jek nokluk ki. Aku dong salam, Mbok.
Dong-dondong kok dhuwur niku pira ya? Wah lah. Iki dienggo asem-asem apa ya? Apa ya? Ya. Tukokne wak daging. Aku ki mangan daging nek aku mangan bojoku ra doyan. Aneh. Enggak, Mbak. Walah bojoku doyan tak olahno kok. Nyodong salam garing tok ae kok. Sesuk nggo bothok welut. Wis krungu kabar. Apa ya? Bersama apa nada ya kita segede ya. 6. Berasnya urung kari. Alhamdulillah rasane cepu. Mbah jagung, rungokno Mbah kula. Jagung larang. 8.000 rene. Kula entuk 10 kilo ning. 10.000 rek barang. Iya, wah lah karek mangan penak. Wis gak ndek apa-apa iki. Maksudnya ning kene. Kayak loro jajali aku ora gak anu lagi nyelepo. Bedhithik iki nek ora nek entek-entek iki ya ora bedhithik jenenge. Ora enak. Nang loro ae segane kok bojoku nek pengen. Kowe melak mak eta sapa? Nini. Ya wis lah aku mulih dhewe. Ya, bojone pas pring-pringan. loro tok, Mbak. Golek kencur ora enak. Wis, Mbak. Ya Allah, lah kok nganjir kok kono. Woi. Halo. Sik prai, Mas. 2 dino. Sing resik bojo wis brengosen. Guys, pasare poso-poso rene wong. Biasane mae dodol ning kono.